Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Fa ilaina marji'uhum tsumma Allahu syahidun 'ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul. Fa idza jaa'a rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wa la naf'an illa ma syaa Allah. Likulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa imma nuriyannaka lan ana kalane meruhna sapa ingsun, ngekeki weruh sapa ingsun. Ka ing sira Muhammad. Fihi ku tetep ing dalam dawuh imma idhamu nuni in utaimi ngedhamna nune in asyartiyati kang basa syartiyah fi ma diidhamna ing dalem ma al mazidati kang den tambahno. Nuriyan naka meneruhna temen ingsun ka ing sira Muhammad ba'dal ladzi ing sebagiane perkara. Naiduhum kang wis ngancamna sapa ingsun hum ing kufar. Bihi kelawan ladzi minal azabi saking siksa fi hayatika ing dalem ijek uripe sira Muhammad. Wa jawabu syarti te jawab syarat mahdzufun den buang e fazaka e fal amru zahirun fazaka mongko utawi urusan dadi jelas. Maksud jelas benere janjine Allah. Au natawaffayannaka utawa maringi kapundhut ingsun ka ing sira Muhammad qabla ta'dzibihim sedurunge den siksane kufar. Tofa ilaina mongko ning nggone ingsun Allah marji'um te baline kufar. Summa wa mongko nuli te Allah syahidun dat sing mirsani muttali'un tekse dat sing mirsani. Alama ing atase perkara ya faluna kang padha nglakoni sapa kufar. Min tadzibihim sangking oleh mendustakan kufar wa kufrihim lan kekafirane kufar. Fa yu'adzibuhum mongko nyiksa sapa Allah hum ing kufar asyaddal azab iklan banget-banget siksa. Walikulli ummatir rasul lan iku tetep kedue saben-saben umat minal umami saking pira-pira umat sing dhisik rasulun utawi ana rasul utawi ana utusan. Fa idza jaa mongko ing dalem nalikane teka sapa rasuluhum sapa utusane umam ilaihim maring umam fakadzabuhu mongko mendustakan sapa al umam ing rasul kudiya mongko den putus sapa benagum antarane umat antarane umam niku wau bil qisti kelawan adil. Ai bil adil tegese kelan adil. Fayu adzabu mongko den siksa sapa al umam wa yunadji lan nyelametna sapa Allah ar-rasul ing rasul. Wa man lan wong sedekah kang benerna sapa man ing rasul. Wa hum hale te wong akeh la yuzlamuna ora jenengane kaya sapa ngakeh bita'dzibihim kelawan nyiksa ning wong akeh ning umat bi ghairi jurmin macane bidomil jin. Biwairi jurmin kelan tanpa dosa. Nah jurmin itu fisik materi. Biwairi jurmin kelan tanpa dosa. Maka dari kamangka kaya mengkono-mengkono inja'ir rasul wa ta'dzibil kafirin naf'alu nglakoni ingsun biha ula iklan mengkono-mengkono kufar. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar mata hadzal wa'du. Mata iku kapan hadzal wa'du utawi ikilah ancaman lil azabi maring siksa. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadiqina bener kabeh fi hadzal wa'di. Kul ngucap sira Muhammad la amliku li nafsi. La amliku ora mateni sapa ingsun, ora miliki sapa ingsun li nafsi maring awak dhewe ingsun teron ing kebahayaan. Atfa'u kang iso nolak ingsun hu ing dor. Wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan. Ajli buhu kang iso narik ingsun hu ing naf'u. Ilama kecuali perkara sae kang ngersakno sapa Allah Allah. Ayu qadironi ento nakdir sapa wa ingsun alaihi ing atase masyaallah. Fake pamoko hale kaya apa amliku miliki ingsun laku maring sira kabeh hulul azabi ing tumibane siksa. Likulli ummatin ajal. Likulli ummatin ing kedue saben-saben umat ajalun utahe mangsa muddatun tegese mangsa maklumatun kang wis den tentokno. Lihalakihim kedue rusake umat. Idza jaa nalikane teka apa ajaluhum apa ajal umat fala yastasuru namung ora padha iso mundur sapa umat. Ya ta'akharuna tegese ora iso mundur sapa umat anu sanging ajal saatan ing sak detik utawa sak mangsa. Wala taqdimuna lan ora iso ndisi sapa umat ya taqaddamuna tegese bisi sapa umat alaihi ngatasi ajal. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum. Nyeritakno sira kabeh, akhbiruni tegese nyeritakno sira kabeh ni ingsun. In atakum dipare teko kuming sira kabeh apa azabuhu apa siksane Allah, ay Allahi tegese siksane Allah. Bayatan ing dalam wektu bengi, lailan tegese ing dalam wektu bengi. Aw naharan utawa ing dalam wektu rino. Madza yasta'jilu minhul muslimun. Madza krana apa ayu se'en tegese krana apa yasta'jilu gawe kesusu minggu sanging azab. Ayil azabi tegese gawe siksa sapa al muslimuna pira-pira pendosa il musyrikuna tegese pira-pira musyrik. Fihi ku tetep ing dalam dawuh al muslimun wa zahiri utawa ngletakno isim zahir mau di al mutmaring panggonan isim zahir. Wa jumlatul istifham te jumlah istifham jawab syarti dadi jawab syarat. Kakaulika kaya dene pengucap sira idza ataitu kama zatutini nalikane teko ingsun kang sira madha ing apa tuktini maringi sira ning ingsun. Wal muradu te perkara kang den kersakno bi bil istifham wa tahwil iku gawe agung, gawe prahara. Ai ma a'zama mastajaluhu. Ma tegese agung banget utawa ma tegese apa a'zama iku gedhekno apa ma. Betapa gerangan ya bahasa ma ing apa wae istajalu kang mensegerakan sapa kufar ku ing ma. Atumma idza ma waqa'a ana ta nalikane yen to tumiba apa azab halal tegese tumiba apa azab dikum lan sira kabeh amantum ana ta dadi iman sira kabeh bihi kelawan Allah ay Allahi awil azab to kowe lagi percaya siksa indal nuzuli nalikane turune azab wal hamzatu te hamzah iku ingkar takhiri krana ngingkarno takhir fala ibalu mongko ora den tampa apa iman minkum sing sira kabeh wa yuqalu lan den ucapno lakum maring sira kabeh apa dawuh ngene al ana wa qad kuntum bihi tastajilun. Al ana sangka kata al ana ana ta ing dalem saiki tuk minuna iman sira kabeh tawaqat kuntum khali teman-teman ana sira kabeh bihi kelawan azab iku tastajiluna iku njaluk cepet sira kabeh istihzaan kelawan ngenyek. Tumaqila mongko nuli den ucapno lil ladina kedhe wong akeh zalim kang zalim sapa ladina zuku adzabal khuld. Zuku ngicipono sira kabeh adzabal khuld ing siksa keabadian. Aila ditekse perkara takhluduna kang langgeng sira kabeh ing dalam subhanallah. Fihi ing dalam ladi hal matu jawana tegese ora den wales sira kabeh illa jazaan kecuali piwales bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh taksibuna nglakoni sira kabeh. Wa yastambiuna ka ahakun lan jaluk padha kabar sapa kufar ka ing sira. Yastaghfiruna ka tegese jaluk kabar sapa kufar ka ing sira ahakun. Ana ta iku nyata huwa te azab. Eman tegese perkara wa atana kang janjeni sira Muhammad nak ing kita bihi lan mamnal azab bisa ing siksa wal ba'si lan tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad i utawi azab ku mesti terjadi na'am tegese yo warobi demi pengiran ingsun. Inna usatane azab la haqqun iku yektine terjadi, yektine nyata. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh bi mu'jizina kelan wong sing iso nglamahno kabeh. Bi faitina tegese wong sing nglamahno kabeh al azab ing siksa. Walau anna likulli nafsin mun kula terangno. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Tsumma wallahu syahidun ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatir rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini kalau terangkan ya. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum. Tapi masalah geopolitik ya ngeten, bahwa Nabi hidup di Mekah ngaku jadi Nabi. Jadi Nabi memproklamirkan diri sebagai Nabi. Setiap Nabi yang mengumumkan diri sebagai Nabi, ya, memproklamirkan diri sebagai Nabi, itu ciri utamanya kebenaran itu harus diterima. Ya, kebenaran itu harus diterima. Jika tidak maka akan ada azab. Kados zaman Nabi Nuh ketika kebenaran ditolak wonten banjir napa? Bandang. Zaman kaum Ad, kaum Samud wonten gempa. Terus zaman terus wonten. Jadi ciri utama kenabian itu membawa kebenaran, jika ditolak maka pasti ada napa? Azab. Dan itu ciri-ciri nubuwah sebelum Nabi Muhammad. Ini ku dimulai Nabi Nuh wonten banjir bandang, kaum Ad wonten sayhata wahidah, ini ku wonten gempa besar dan seterusnya dan seterusnya. Tapi untuk Nabi Muhammad, ciri ini itu tidak harus. Ciri bahwa penolak kebenaran itu disiksa tidak nopo harus. Ini ruang tenang. Sebab itu ketika berkali-kali Nabi Muhammad digorohno mbek wong kafir, dianggap pendusta, dianggap ngaku nabi, dianggap ora bener. Beberapa kali itu pula malaikat Jibril nawani, "Mat, umpama gunung seputar Mekah tak angkat, tak brekno ning kaum itu piye?" Jadi Nabi Muhammad, "Ojo, Bril. Wong-wong ora nampa aku dadi nabi mergo ora paham. Jadi ora usah rusak. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Sehingga Nabi Muhammad dianggap رسول الرحمة, rasul yang penuh rahmat. Mergo awal dakwah digoroi terus, ketika mau ada azab, mboten azab. Ini mboten apa? Tapi nak dipikir, sebetulnya Nabi Muhammad itu nggih mboten rasul rahmat dengan arti mitos atau kultus, mboten. Memang teori dakwah ya harus demikian. Nak Nabi Muhammad dikabulno ketika para pendusta itu disiksa, dimusnahkan. Nabi Muhammad ra jadi nabi, ya nabi ini sapa? Paham? Mulane Nabi Nuh niku nabi ulul azmi. Nggih, nabi lima ulul azmi Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi sinten? Muhammad. Nabi Nuh termasuk nabi ulil azmi, nabi-nabi sing dianggap duwe kelas yang beda dengan umumnya para nabi. Disebut nabi ulul azmi. Tapi Nabi Nuh dianggap gagal, dianggap tidak jadi syariat saat maksudno kaume dintekno total. Ini ku رب لا تذر على الأرض من الكافرين napa ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا. Gusti, timbang tak dakwahi ra tau anut, pun jenengan habiskan. Ya, dientekno. Dientekno kecuali wong 80 sing derek sak prau kalian Nabi napa? Jadi generasi manusia itu pernah habis zaman Nabi Nuh. Jadi manusia yang sekarang itu generasi kedua. Sebab niku kula jenengan ini mboten Bani Adam istilah Quran. Mergo Bani Adam wis entek zaman Nabi napa? Nuh. Mulane tenggene surat Isra, generasi yang sekarang disebut ذرية من حملنا مع نوح. Karena zuriyah yang sekarang itu bukan zuriyah Bani Adam, dianggap fase kedua. Ya, dianggap apa? Fase kedua. Mulane teng surat Isra disebut apa? ذرية من حملنا مع نوح. Jadi zuriyah yang sekarang adalah zuriyah yang selamat zaman prahara banjir napa? Bandang. Disebut ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا napa? شكورا. Bareng tek total Nabi Nuh mun namung gadah binaan yang 80. Niku قيل أرض كنعان seputar Irak, awar Musul seputar Irak, wonten sing darani kawasan Palestina, pokoke ora ning Wonokromo, pokoke ora ning pokoke واستوت على الجودي, niku Judi niku kawasan Musul, daerah Irak ngantos dugi Palestina. Sami dengan daerah Babylon, Babil Hati. Niku daerah-daerah timpaan azab. Ya, daerah-daerah timpaan azab, daerah prahara. Mulane dari ulama-ulama tafsir, nak Irak iku damai, iku nyulayani sejarah. Gitu. Mergo mulai dhisik nggone buakan setan, buakan begejil niku napa? Ya. Kula nu gadah kitab kuno. Ini mergo ana kiai niku dadi kitab kuno. Niku kula cerita-cerita sing asli, maksudnya ditulis sebelum terjadi, ditulis sebelum napa? Terjadi. Zaman Sayyid Husain, niku rak bin Ali. Ali perang keok mbek Muawiyah. Mergo kiai ora pati iso ngakali. Jadi kalah kalah. Muawiyah pinter napa? Ngakali. Wong anake presiden. Dene wis pinter cara trik-trik menapa? Walhasil Ali keok. Sayyid Hasan harusnya mimpin perang menggantikan bapaknya. Sayyid Hasan tidak mau, diarani عام الاجتماع, tahun rekonsiliasi. Sayyid Husain tidak mau. Ketika penduduk Kufah, ini sampai sering ngerti sejarah, ya. Penduduk Kufah itu dari Irak. Riyen Irak itu istilah Kufah, kalian apa? Basra. Penduduk Kufah menawarkan Sayyid Husain untuk pindah ke Kufah. Dan beliau akan diproklamirkan sebagai khalifah tandingan nanti sinten, Yazid. Mereka Ali pun ganti generasi Husain, Muawiyah pun jadi generasi napa? Yazid. Sayyid Husain konsultasi kalian Ibnu Abbas, paman. Ibnu Abbas misanane Kanjeng Nabi. Mergo Muhammad bin Abdullah. Nggih, niku dulure Sayyid Abbas. Berarti Kanjeng Nabi kaliyan Abbas misanan nggih. Berarti Sayyid Husain nak manggil paman nggih, paman napa? Misanan. Ngertos. Terus jare Ibnu Abbas merujuk sejarah, "Ya ibna ammi, al Kufah la tafi." Wong Kufah ora tau jujur. Nah, niku Ibnu Abbas ngendikan ngoten dari tafsir-tafsir mergo dhisik-dhisike wong Irak itu turunan wong Babylon, kota sihir, kota apa? Sihir. Dene Quran disebut ببابل هاروت napa? Generasi sihir niku entek, niku terakhir yang menangi niku Sayyidah Aisyah. Ben sampean roh ilmu klenik. Kula niku duwe kitab kuno sing setengah-setengah klenik. Ini sakjane kula dukun nggih saged. Tapi keyakinan kula dukun niku haram. Ki kula boten Wahabi, dadi nak ngukumi haram. Cara kula Wahabi nak ngukumi sirik. Paham nggih? Nah, cara kula NU muni ra melok-melok. Jadi hukum nggih khas dhewe-dhewe. Wahabi nak darani barang salah ku sirik, khurafat, bid'ah. Nah, ahli sunnah fikih nak darani senane haram mbek halal. Yang gak haram kira kok. Nah, khase kultur kita itu mboten derek. Teng Babilian sing diceritakno Quran, وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Sama tak didono asal usul ilmu sihir. Ilmu sihir itu sami kalian keramat, sami kalian mukjizat. Podo-podo nganggo akal awam. Kulo praktekno niku saged. Maksudnya dukun ngoten asline saged. Tapi wong keyakinan kula haram nggih akhirnya ra iso. Jadi, tapi saged. Ben sampean ngerti, nek kiai itu mulai dari kiai itu rata-rata jaduk-jaduk. Artinya itu nggih pancen kudune jaduk, paham ya? Lalu kalau wani mlebu, mergo ya ngrasa Babylon niku kota sihir. Nabi Sulaiman riyen manggen teng Zion, teng kawasan Palestina, tapi ilmu sihir itu dipendem teng Babylon. Jadi Allah nu gadah tradisi, kabeh kebenaran itu dibungkus sampai kamuflase. Kamuflase itu lewat setan, perempuan, atau jabatan, atau apa saja. Ra aneh, malaikat itu mesti apik. Tapi Allah di malaikat loro sing ditugasno apik tapi kon muji elek. Yaiku malaikat loro ditugasno ngajarno ilmu sihir. Diajarno ning manungsa tapi dengan kontrak. Iki mau ajaran tok ben duwe roh, tapi aja lakoni. Ajaran kok lucu. إنما نحن فتنة فلا. فيتعلمون ما يفرقون به بين المرء. Ciri utama sihir mulai dhisik iku nak wong lali bojone. Nah, mulane sihir itu termasuk katut wedoan. Kok ya wong lali bojone katut wedoan iki. Iku termasuk napa? Sihir. Gila pangkat, gila harta itu termasuk sihir. Mergo ciri utama sihir ما يفرقون به بين المرء napa? Ini sama rumah tenan. Lah, Sayyidah Aisyah menangi di Aisyah garwane Nabi. Menangi tiang Irak asli wong Babylon. Nggih, wong napa? Babylon. Sing nguasai ilmu sihir niku terakhir Aisyah menang. Niku ceritane dia itu penganut aliran hitam. Cara wiridan mbek ning nguyuh kencing ning gone sebuah tanur. Tanur itu cara saniki napa? Mungkin ada pawon sing saking kayu. Pokoke pawon sing diurupno ngangge kayu nih. Napa? Luweng. Napa? Pokoknya bahasa Arab itu tanur, وفار التنور, no? Pokoknya ngoten niku. Nah, cara ben kula pawon nah. Tapi mboten pawon dapure mboten, pokoke gini sing tinggi ngurupno banyu niku. Niku nak pun diuyoi, dikencingi ngangge mantra tertentu. Dia mlebu alam liya. Lah, teng alam liya niku aneh. Wong teng mriku ketemu masyarakat kathah, termasuk bojone sing ilang. Tangga-tangga sing mati ketemu. Jadi kalau cerita Loro Kidul, lho niku ora ada kitab sing nerang. Wah, kaget jane. Ketemu bojone ning kono iku diperbudak. Napa? Tangga-tanggane sing mati ning kono nggih napa? Diperbudak. Cara ilmu klenik jare dipangan teh setan. Mati ini urung mati menurut ajal tapi mati dipangan napa? Setan. Ini cerita ilmu klenik. Menawa sing aran ya klenik kita. Tapi ini nyata. Itu nyata dialami. Lah, yang aneh di dunia itu, wong-wong yang bercocok tanam, misalnya nandur wit kelapa, ditanam langsung tumbuh. Nandur wit jagung ditanam langsung nopo? Saat itu juga semuanya serba langsung. Serba nopo? Ketemu bojone, ketemu tangga-tanggane, macam-macam. Walhasil dia tak transaksi apa, iso saged wawancara kalian bojone sing ilang ini. Dia mulai masuk alam manusia. Kemudian dia itu dengar neng alam kono iku rame, sing iso ngalahno alam mereka mau wong jenenge Muhammad. Mergo di Quran. Nah, ini penasaran Muhammad itu sapa? Terus digoleki, krungu deh. Nah, ana wong jenenge Muhammad duwe Quran, uripe ning Medina. Akhirnya dia melakukan perjalanan yang Medina, pun boten enten Kanjeng Nabi, ketemu Sayyidah Sinten? Aisyah. Jadi cerita ini diriwayatkan oleh Sinten? Aisyah. Niku teng kawasan jadi. Maksudnya ini balik cerita tentang Nabi Nuh واستوت على الجودي ببابل هاروت. Mulai riyen Irak itu digawe kawasan buakan demit. Mulane nganti saat ini ora karu-karuan. Iku pancen ana sejarah, mun kuno. Dadi Irak ku ribet mulai gitu. Ya, sejarah macam-macam. Nah, ciri utama ilmu hitam, entah itu kesalahan, entah itu dosa. Ilmu hitam itu kan orang salah tafsir. Kemudian ilmu hitam maksudnya terus dukun atau sihir, padahal boten. Semua bentuk sing berpotensi ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Ini kategorine ilmu napa? Hitam. Nah, disebut فيتعلمون ما يفرقون به بين المرء napa? Akhirnya Irak, Mosul ini menjadi induk sejarah dalam perjuangan dedemit. Lain yang Manaqib disebut واد من وراء Sarandib. Wonten Mosul, teng Judi, teng Babil. Ya, ببابل هاروت apa? Kemudian ذرية نوح itu ya singgah di situ. Mergo واستوت على الجودي. Dari Irak ini kemudian menyebar, disebut ذرية من حملنا. Wonten sing ngetan, wonten sing ngalor ngidul, walhasil kemudian yang banyak kemudian nempat di أرض كنعان. Sing akhirnya أرض كنعان ini nanti dikenang jenenge anake Nabi Nuh sing bedik jenenge apa? Kan'an. Penduduk Kan'an manggon kawasan dekat Palestina. Palestina dhisik disebut terkenal nek Quran niku golongane Ordon, Syam niku sakniki dadi Palestina, kawasan Lebanon, Syria, Yerusalem. Itu dhisik wong darane apa? Syam, termasuk Lebanon. Sampai terus. Wong walhasil jadi kelompok macam-macam, terus ngelahirno generasi yang macam-macam. Zaman itu Mekah dereng berpenduduk sama sekali. Ya, Mekah dereng berpenduduk napa? Sama. Ini sama ruang ngerti. Wola-wali zaman Nabi Ibrahim akhirnya nempat ning Mekah. Sampai Sayyidah sinten? Hajar. Ya, sampai sinten? Sayyidah. Sayyidah Hajar walhasil ngelahirno Ismail, terus anak turunnya ngantos Nabi Muhammad. Sing Ibrahim teng Palestina ngelahirno Nabi Ishak, Ishak ngelahirno Yakub, Yakub ngelahirno Yahuda, terjadi bangsa Israel. Dengan saiki kotok bedik niku riyen turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah, ciri utama kebenaran, kalau balik malih, yaitu harus diterima dan yang tidak menerima diancam azab. وإما نرينك بعض الذي napa? Niki ruang tenan. Tapi yang menjadi masalah teologi, menjadi masalah tauhid, yang bisa mewujudkan azab itu bukan nabi saja, tapi termasuk penyihir. Nak nabi iso mujudno azab lewat mukjizat, para tukang sihir, para dukun hitam yo iso lewat mujudno azab lewat santet, tenung, tel. Akhirnya nak wong putih wetenge loro jare kena santet, nak wong dolim kena loro wetenge jare kena cicipi ya terus repot ora. Lho, ini tenan iki. Paham ya? Mulane Nabi ora pati seneng ambek aturan main ciri utama kebenaran nak sing nglawan untuk siksa. Mergo wong nglawan kedzaliman yo entuk siksa, mergo disantet. Pertama ngerti ilmu tauhid asal usul. Ahli Nabi boten seneng. Terus Allah tangkok. Nak sing nentang kowe ra tak siksa, sing mbok jaluk apa, Mas? Jawabe Kanjeng Nabi, "Mpun to Gusti, nak bapak ra iman nggih kula enteni anake. Mboten anake nggih putu." Putu. Tenang, disembadani mbek Pangeran. Gendo-gendone wong Abu Jahal. Tapi dekne dia anak Ikrimah, itu min akabiri sahabat. Ikrimah itu termasuk sahabat terhormat sing mati-matian bela napa? Islam. Gendo-gendone wong Abi Sufyan. Nglawane Nabi entek ngangeng, dekne masuk Islam kepeksa gak ada pati napa Mek. Duwe anak Ummu Habibah direwangi hijrah, direwangi minggat demi iman ke Kanjeng. Wah, akhirnya penduduk Mekah pusing. Mergo Quraisy-Quraisy iku gendo-gendo nglawan Muhammad. Anak-anak itu iman mbek Kanjeng Nabi. Lah saiki anak musuh napa? Bapak malah pusing. Malah napa? Ya ben sampeyan. Sehingga semenjak itu kriteria azab identik dengan kesalahan itu selesai. Ini rumah tenang. Mergi saat ini kata sing salah paham. Kalau betul gempa itu karena azab, berarti wong Yogyo dosane gede, mergo gempa, ora repot. Lah nak tsunami krono dosa, berarti wong Aceh dosane gede, mergo kena tsunami. Nah, padha-padha dosa gede, Aceh mbek Bali dosane gede ndi? Kok sing kena tsunami napa? Repot nak azab diukur kalian salah atau tidak. Jadi sebetulnya di era Nabi Muhammad, niku kersane Nabi sudah tidak ada ukuran azab di ukuran kebenaran atau napa kesalahan. Mulane dawuh Allah, "Au natawaffayannaka." Bahkan iso wae, Mat, kowe tak jupuk nyawamu sedurunge ana napa azab sing jatuh pada mereka. Akhirnya tenang. Penduduk Mekah mboten kena gempa, ya ora kena tsunami, ya ora kena bledek. Mereka normal. Normal sesuai hukum sosial. Bahkan anak-anaknya banyak yang iman. Kena azab ya murni sebagai hukum sosial kalah perang Badar. Paham ini ya? Jadi boten ngangge kekuatan langit, nggih, boten ngangge kekuatan apa? Jadi sebetulnya ning era Nabi Muhammad pola-pola samawi sudah rubah. Tidak kayak pola zaman Nabi Nuh, Nabi Soleh, Nabi Hud. Ini ruang, paham ya? Sebab itu kekalahan wong kafir teng Mekah ora krana gempa, ya ora krana tsunami, ya ora krana banjir bandang, tapi kalah dalam hukum sosial biasa. Perang Badar kalah, perang Bani Qainuqa kalah, perang Bani Mustalik kalah, terus perang beberapa kali. Nabi juga ngalami hukum manusia, pas perang Uhud keok. Mulane Nabi juga ngalami hukum nopo? Manusia. Pun niku normal. Dan sampai sekarang, kudune umat Nabi Muhammad ya sadar, sampai sekarang hukum itu masih ada. Khusus umat Nabi Muhammad, Allah memperlakukan sesuai adanya hukum nopo? Manusia. Jadi orang itu misalnya sampean, aku nak duha terus rezekiku jembar, Cina ora tau duha sugih. Santri duha terus tetap ra duwe. Paham? Ya mergo Allah memperlakukan umat Nabi kok hukum manusia wajar, sing kerja keras rodok medhit, rodok nabung ya sugih. Paham? Sing duha terus ora pati kerja, ora pati jajan ya oke. Oke. Lah Nabi maksudnya wong sing sering duha ora tau melarat iku maksudnya Nabi nganggo bahasa kenabian. Mergo wong nek wis seneng Pangeran ora tau ngrasa melarat. Lah umate oleh memahami nganggo bahasa Cina, ora tau melarat artinya duwe duwe ya ora tampil. Bahasane Nabi dipahami nganggo bahasa Cina ya ora tok. Nabi muni wong duha ora tau melarat itu nganggo bahasa nubuwah. Ciri utama Nabi iku nek wis ngrasa parek Pangeran ora perlu ngrasa melarat. Umat memahami nek ora tau melarat artine duwe. Ora sambung, paham? Paham nggih mboten napa? Balik Nabi ngendikan wong sing maca Waqiah ora ngarah melarat. Do maca Waqiah ben di duwe tetep ora di duwe. Mergo maknane Waqiah idza waqa'atil waqi'atu laisa liwaqi'atiha kadzibah. Nek ana kiamat wong hancur lebur. Lah wong eling kiamat ora tau ngrasa melarat. Paham? Mergo eling napa? Ya. Wong ngrasa melarat ora tau mati. Nah, setiap saat bayangno mati ra jauh diblas. Nah, maksudnya Nabi nak sering maca Waqiah, itu sering eling mati, eling kiamat. Jadi ora pati ngrasa melarat nemen. Tapi dia oleh ngerti ora maca Waqiah duwike. Lah iku nabi ini iku wong nabi, wong akhirat ditafsiri bahasa dengan nganggo bahasa do. Ya tuh, ora ketemu. Sama ora percaya delok tentang tafsir-tafsir. Orang yang baik, فلنحيينه حياة، mesti tak kei penguripan sing enak. Niku kabeh ulama tafsir sing waras, sing ijek khas nubuwah, pokoke sing waras. Niku nafsiri mesti هي القناعة. هي التلذذ بالعبادة، هي الاستئناس بالله. حياة طيبة iku qanaah, حياة طيبة iku تلذذ بالله, merasa nyaman dengan Allah. Ya, tapi wong saiki maknane حياة طيبة ya duwe tabungan, duwe macam-macam. Quran yang bang, itu mana di dhewe. Jadi boten sampun. Bahkan delok tentang tafsir Imam Nawawi, ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ya Allah, teng dunya paringi hasanah. هي قوة العبادة. Hasanah ya kuat ibadah. وفي الآخرة حسنة رضاك ودخول الجنة. Tapi umat Nabi mana في الدنيا حسنة, hidup poya-poya. وفي الآخرة حسنة, mati masuk. Iku teke ngopo? Wong sing ngendikan Allah, Allah ora kedonyan, ora kaya kowe. Sing dikai otoritas nafsiri nabi ne Allah rupane Nabi Muhammad ya ora kaya kowe. Kowe ora nabi, ora ulama melok nafsiri. Jadi حسنة hidup bahagia. وفي الآخرة حسنة mati masuk. Tidak ada tafsir. Ana tafsir ono mesti salah. Orang kok mungkin salah, tapi mesti apa? Ini perlu kolaborasi. Kalau حسنة itu artinya kuatun apa? Lah ini balik balik yang masalah azab. Nak ngono masalah azab utawa rahmat iku masalah hak. Ini rumah tenang ya, sampean salah paham mesti neraka tenang. Nak ngono masalah azab dan masalah rahmat iku masalah hak, masalah benar atau tidak, bukan masalah azab atau buktinya ya. Ketika wong kafir perang kalah, mati dicincang, iku disebut untuk azab. Buktinya mati nih dicincang. Loh, tapi faktanya Sayyid Hamzah matinya dicincang, dimutilasi oleh Wahsi. Bahkan jantungnya dikunyah-kunyah oleh Hindun. Tapi tidak dikatakan azab, dikatakan terhormat karena dia mati dari dan mati nopo. Padahal secara fisik wong kafir ya banyak yang matinya dimutilasi, wong Islam ya matinya dimutilasi. Cuma sing sitok bergelar syahid terhormat, sing sitok bergelar terhina. Karena apa? Urusan hak. Sing sitok mati demi hak, sing sitok mati demi kebatilan. Nak ngono bentuk fisik sing sama-sama dicincang ndak ada pengaruhnya. Podo sing kena tsunami Cina sing ora Islam yo kena tsunami, imam masjid yo kena tsunami. Tapi kena tsunami sing pas ngimami pas sujud tentu lebih terhormat timbang pas gento, paham ya? Ya podo mate. Secara fisik ya podo bosok, ya podo mate. Tapi tentu lebih terhormat yang sedang sujud timbang sing sedang gento. Lah nak ngono sing penting ku hak ambek ora hak. Ora penting bentuk lahir kematian. Kadang-kadang kita malah berlebihan, alamat mati aku nak mati senyum, nak elek merengut. Lah saiki akeh jasate wong-wong Cina. Niku matine senyum, dibaptis, padahal Cina kafir, komunis. Kadang kalau kiai itu apa dari matine merengut, dari alamat. Padahal merengut misalnya anaknya lah jelas kan itu. Orang perkara merengut sama agama. Sebetulnya tradisi itu pada umatnya Nabi pun direvisi kalian Allah. Allah memperlakukan umatnya Nabi tidak kayak umat-umat. Ini rumah tenang. Kalau bentuk lahir sama. Orang mati karena perang itu orang kafir ya banyak yang dicincang, orang Islam ya banyak yang dicincang. Kayak sinten Sayyid. Tapi gelarnya beda. Kayak sampai zaman perang di Belanda, zaman Indonesia perang di Belanda. Belanda ini ya mati, tapi sebagai penjajah. Tapi nak Indonesia mati, mati sebagai apa? Nah, ngono bentuk kematian ini tidak penting. Yang penting bentuk demi apa? Demi hak atau demi apa? Ini kita yang perlu jenengan paham. Nak ngono matine wong Aceh sing kena tsunami, matine wong Yogyakarta, matine wong Bali tidak ada pengaruhnya secara fisik. Sing ana pengaruhnya adalah saat mati nggawa iman utawa ora nggawa napa iman. Paham ya, ini rumah tenang. Sekarang tuh jangan pernah pakai ukuran fisik kemudian memvonis orang, nanti repot. Banyak tuh kejadian-kejadian yang akhirnya menjadi kasus sosial. Si A mati itu paling kena azab, murah ini kan. Sing sitok mati ku krana rahmat, jute senyum. Kalau darah senyum tuh baik karena husnudon. Tapi nak sing burem darahnya elek ku elek, perkara itu. Kena husnudon ora ono hisabe, paham ya? Husnudon boten enten apa? Hisabe. Tapi kalau suudon gadah napa? Jadi nak orang mati senyum kowe kudu husnudon wong apik. Nak orang mati merengut ora roh, niku aman, napa? Kowe ora melok-melok moni. Aja ana cerita TPI. Berwong elek matine terus wae napa? Suasine macam-macam. Nah wong apik mesti. Nah, tapi saat itu kejadian di alam nyata gedung-gedung mati kok gedung kuburan ya baik-baik saja. Ya ora ono apa-apa, Pak. Ini perlu kalau terangkan disebut nama أو نتوفينك. Toh فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما Orang-orang kafir yang secara lahir tidak dapat siksa, itu toh nanti di akhirat ono hitung-hitungannya. Maksudnya cara Allah, soal wong kafir ning donya tak ora tak siksa, kok nanti di akhirat tetep ono siksa. Lah sing penting ya siksa teng akhirat niku. ثم الله شهيد على ما Niki ruang tenan. Niki perlu kula terangaken masalah kathah sing salah paham. Sering ngukur hak dengan barang yang kasat mata. Kasat. Iki kula baleni maneh iki. Ciri utama kenabian dulu itu hak harus diterima. Kalau tidak diterima ada azab. Tapi sunnatullah yang demikian di cancel, dibatalkan ketika era Nabi Muhammad. Mergo beliau nyuwun اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Jadi yang sedang salah diminta supaya dapat hidayah, bukan malah diminta untuk dia. Paham ya? Dan itu ditiru oleh wali-wali songo sampai sekarang. Kiai itu naruh maling, itu ora kepengin gede. Kenapa bisa lah kandhani jadi capek. Duwe tangga ora tau salat, gawane tentu ya ora gede. Nah itu dikandani muga-muga jadi apik. Iku tradisinya Nabi Muhammad. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Terus kalau balik dan cerita, فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط. Kemudian masalah hisab itu diserahno ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Kalau balik-balik tentang cerita sihir itu sampean ngerti. Kemudian kebenaran itu yang ukurannya kebenaran tadi, iku iltibas ambek kebenaran sing digawa ilmu sihir. Takrif sihir cara ulama itu ما يخيل نظر الناس, barang sing iso mutar balekno pandangan manusia. Ini ruang tenan. Kebenaran zaman Nabi Muhammad itu digawa Quran. Kebenaran zaman ulama digawa ambek kebenaran tauhid. Mesti kok ditandingi ambek iltibas ambek ilmu hitam. Kiai sing keramat iso terbang ning Mekah, mbok dukun sing sekti iso terbang. Kiai sing keramat iso ngijib musuhe, dukun sing sekti iso nendong napa? Musuh. Mulai dulu kegelapan nggih gadah tuah, kegelapan nggih napa kebenaran nggih gadah tuah, kebenaran nggih gadah napa? Tuah. Gadah bencananya sendiri-sendiri. Tapi apapun bencananya, wong disihir ditentung pada akhirnya ya mati. Wong kena apa saja pada akhirnya ya mati. Lah itu dalam ilmu Quran disederhanakno. Nak ngono iku mau masalah ajal إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Nak ngono kira usah percaya ambek ilmu sihir tenan. Lalu kalau bolak-balik matur, umpama disantet wong mati. Apa mati aku isih eling iki. Yo ora yakin nak mati ku krana disantet. Yo ora ngrasa nak kalah. Wis kiai kalah ben apa? Wis mati. No, cara kula misale mati disantet tak wong Gus jenengan disantet. Iya disantet. Berarti jenengan kalah ya ora kalah ya be mati ora. Ya biasa, wae mati ana sebab. Bareng 3 dina misalnya lagi mati. Sebenarnya santet juga jatuh. Tapi mati tergandeng langsung. Kalau santet dianggap sakti karena bisa membunuh, nah kejet-kejet 3 dino berarti cek sekti, cek seci terganggu. Iku nak melindes langsung, paham? Paham ya? Tapi kenapa wong luwih wedi santet timbang ter? Kemudian bawaan langsung perfect. Sebetulnya itu hebatnya Quran. Orang dilatih supaya rasional, supaya mudah melihat kehidupan lebih nopo. Ono kesambet, kena santet, kena teluh, kena kualat, itu keruwetan. Cara Quran pokoknya angger mati, jenenge إذا جاء aja. Gampang. Kenapa? Gampang. Teorinya apa? Lah ada lu sebab itu disantet, dipateni, kepelindes truk, jantungan, stroke, macam-macam. Karena kayak milih tinggi. Nah, kalau pokoknya itu aku pengiran mati pas gangga. Pokoknya pas bangga be Pengiran mati keren. Pokoknya pas bangga be apa? Pokoknya kalau tuh mau mati ke Jalaluddin Rumi, mati pas gangga. Sampai darani mati itu malam perkawinan, malam pesta. Nah, darani mati malam apa? Kok diparani murid-murid jenengan badhe kapundhut do ditangisi, aja tangisi. Aku malah nangisi kehidupan. Karena kehidupan itu sing menjadi keterpisahan itu zat yang paling saya cintai. Jadi kematian ini macam santai. Mulane mati ku dadi malam apa? Darani malam pengantin. Malah sing nganggo sandi ku teroris. Nah itu saya ora tau ngaji Jalaluddin Rumi. Jadi orang sandi malam pengantin opo dimulai sandi napa? Bom bunuh. Nah itu pertama sih kayak istilahnya itu Jalaluddin Rumi. Paham ya? Lha itu tenan. Iku pancen sandi kuno, kenapa? Tapi dia lah digo teroris, digo ngomong sufi sing isek. Digo tiang-tiang sufi sing mau isek, sing uripe pun. Nah darane mati menapa disebut harus malam napa? Sampai nak wedi kan. Padahal urip ora tau jelas. Jadi mati tak mikir. Ya aneh, urip yo melarat ora tau mulya, nek mati tetap mikir. Jadi wedi neraka. Dan aku sing neraka itu seneng Pengeran belum swarga. Dadi terutama seneng Pengeran ning donya ora ketemu-ketemu. Ora wani. Mulane Kanjeng Nabi nak wong Yahudi muni, aku iku wong sing seneng Pangeran. Pertama tes-tesane dari Kanjeng Nabi. Kowe nak seneng Pangeran, فتمنوا الموت. Jajal kowe kepengen mati. Gak gelem wong Yahudi. Jebule wong Islam ditantang ngono padha wae. Lah tapi ora menangi nek mati saiki padha. Seneng Pangeran ditantang mati ora ana apa? Dan ciri utama seneng Pangeran ditantang فتمنوا. Mboten, Pak. Iku lho baleni malih. Mulai dulu kebenaran itu berbanding dengan kebatilan. Podo-podo ana kamuflase, iku liwat sihir, cek rekayasa, cek macam. Mulane Quran dan inti-intinya ngendikan ولا تلبسوا الحق napa بالباطل. Kok pancen repot. Kekuatan Mekah Madinah yang penuh malaikat ditandingi kekuatan sihir sing teng Babylon. Mulane kula riyen niku nate istikharah be Pengiran, Gusti, ilmu dukun, ilmu santet itu era modern kan sesuai ilang. Tapi nggih boten. Saling malah teng TV-TV ke atas sing praktekno ilmu-ilmu sing kados sihir. Mbok dibatakno mentalis, mbok nopo, pokoke sama-sama تحييل بصر الناس. Ciri utama sihir pokoknya iso mutar balikno pandangan nopo? Paham? Sama, ternyata era modern juga. Sami-sami wonten, cuma saiki modern dibatakno supranatural, dibatakno paranormal, mental, sami sama polanya. Memang yang sudah dipolakan, yang sudah modern, kemudian bisa dibukukan di ilmu, tidak identik pakai mantra, mantra. Lha itu ora salah para kiai nama masalah. Kena apa sebagian kiai bisa naik sihir nganggo mantra itu salah besar. Mulai dulu yang namanya sihir gak usah mantra, cukup keahlian. Nggih, niki ruwono tenang. Niki saya ngomong niku ahli Quran. Ruwono. Mulai dulu sihir yang resmi diceritakan Quran itu bukan pakai mantra, pakai keahlian. Pertama sihir dikenalkan oleh Quran itu siji masalah Sulaiman, nomor kali masalah Nabi Musa. Nabi Musa ketika tongkate dadi ula niku jarene Fir'aun, sesuai terminologi Fir'aun dianggap sihir. Mulane Fir'aun muni, "Wis nak ngono pakar-pakar sihir kumpul lo, tak nggo nandingi sihire Musa." Para pakar-pakar sihir usul ning Fir'aun, "Lalu kapan pertunjukan adu sihir?" Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsyaran nasu napa? Duha. Kalau gitu ilmu adu sihir harus pas waktu duha. Cara kene jam 09.00 atau 08.30. Pokoknya waktu pas terik napa mata. Ketika Nabi Musa wis ketemu para sahara disaksekno Fir'aun di depan lapangan, jare Fir'aun, imma antul kiya wa imma nahnul mulki. "Silahkan Musa, kamu dulu atau kita dulu." Jare Musa, "Ya sudah, kamu dulu, kalian dulu. Ngomong kelompok kalian dulu." Niku fa'alqau hibalahum wa isiyahum. Nggih, fa'alqau hibalahum wa isiyahum. Terus tampar-tampare saharatu Fir'aun itu dilepas. Jadi jebule niku teorinya ya. Tampar-tampare Fir'aun itu napa ada mungkin dadung no? Dadung saking plastik, sing saking plastik, sing boten saking sabut napa? Boten saking sabut kelapa, saking plastik. Niku ditekuk sak aki-aki. Terus disukani air raksa. Nggih. Karena penonton itu agak jauh dan disinari matahari. Ketika dilepas itu tekuan-tekuan kan mulai mau kembali sesuai awalnya. Sehingga kesannya menggeliat. Kesan menggeliat ini disebut Quran yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Itu dengan yukhayyalu min sihrihim. Yukhayyal maknanya para penglihat, para penonton terkhayalkan seakan-akan itu khayatun tas'a, kayak ular yang sedang menggeli. Mulane njaluk wektu duha ben ana sinar matahari. Sinar matahari iki nggo nampilno supaya kesane ana sisik ula, ana desain-desain kesane sisike bentuk napa? Ula. Lah gerakane mergo didesain sedemikian rupa. Mulane seneng sakniki teng TV-TV kan kathah wonten rahasia membuka ilmu napa? Sihir, kaya wong digaji, wong apa gak putus, pancen didesain ning jero. Lah wong merungkel wis didesain piye pokoke ora kena, mbok arani jadug repot. Santri kepen niru malah poso. Ngono sing pintere ora poso malah kene niru poso. Lho goblok ya. Mulane apa-apa nganggo ilmu, Pak. Niru kepen ning TV dhek poso. Lah padahal gurune sing ahli ning TV ora tau poso, mau pinter ngakali. Akal tuh poso, menang akal. Paham? Jadi Saharatu Fir'aun tahu betul kalau sihir itu hanya permainan penonton, permainan mengalihkan perhatian. Disebut yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Seakan-akan itu berbentuk ular sing iso jalan. Nabi Musa ya grogi, wong dene ora tau bodoni wong ngono. Fa'aujasa fi nafsihi khifatam Musa. Tenang. Nah, Nabi Musa nabi lugu, duwene tongkat, dia tongkat kayu tenan, ya lugu, ya kayu pring ngono, pokoke kayu biasa. Mboten ditirakati itu, nggih jupuk dalan ning dalan dadi tongkat. Dadi rasa pepatahan iki bentuk tongkate napa? Nabi Musa malah pepatahan. Saharatu Fir'aun ngerti tenan, nek tongkate Nabi Musa ya kayu tenan. Bar dibanting Nabi Musa dadi ula tenan. Mulane istilah Quran ora yukhayyalu ilaihi min asahu tapi fa idza hiya hayatun fa idzan mongko nalikane tongkat dijatuhno ya te tongkat ku pancen hayatun dadi ula tenan. Ora ula khayalan penonton tapi ula waktu salah Quran Pak. Wah, tak iki ora dikir tenan mati. Langsung iman, langsung sujud. Fir'aun tersinggung, lho iki kudu pakar sihir, mek tukang sihir aja kok sujud. Wah, niku mboten sihir, ana niku nabi tenan. Akhirnya iman. Mergo dene ora tenan, nek jenenge ilmu sihir kaitane gak ada mantra, ambek trik-trik menggunakan teknologi, menggunakan reka. Ya. Lah santri kepen ilmu sihir malah poso, bukan ada poso ilmu napa. Jadi mulai dulu yang namanya sihir gak terkait mantra. Saiki wong sing biasa maca hizib, biasa maca ambek mental itu kalah. Kira-kira menang. Ya menang para mentalis. Kowe poso maca hizib lah, paling santri dia pertunjukan nopo. Mentalis gak tahu poso. Padahal sing nyarong wedok ayu blotor tetep aja juwaduk. Mesti gede ketemu. Karena semua bisa didesain sedemikian rupa. Yang gitu, misalnya pakar-pakar kimia kan tetap sakit, sing ahli air apa sing iso dadekno wesi napa empuk, wesi lunak, kok air apa iso dadekno, sudah diatur sedemikian rupa. Santri delok paham nih, poso pirang tahun. Apa hubungannya air raksa ben apa? Poso. Jadi mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak pernah kaitannya dengan mantra. سحرة Fir'aun itu tidak pakai nopo? Mantra. Pakai satu teknik yang memungkinkan mereka iso mendemonstrasikan sihir. Mulane موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. Mergo dekne butuh sorotan apa mata? Mata. Toh pasti wong mendung gak sih itu. Utawa udan kira apa? Bersih. Mulane فتولى فرعون فجمع كيده. كيدا maknane reka. Akhirnya سحرة Fir'aun rembukan. Engko gawe trik apa? Ngene wae. Musa wong iku goblok tewampar untel-untel, engko mbok colo ra ketok menggeliat paling wedi. Iku jenenge فجمع كيدا. Paham? Jadi orang nganggo mantra ini sing bolak-balik probolas orang nganggo napa? Saya ini wong wedi, mboten nganggo mantra. Sama delok teng iki iki mboten nganggo mantra. Sekali trike didudono ngono terus jebule gampang. Lan kula mboten nate wedi ngoten, mboten nganggo mantra. Kula nate tukaran dukun terkenal jaduk. Tak omong ya nak nyandet aku, nak manjen mati tak bayar. Tenang jajal iya, tapi nak mati jalan aku. Ramai. Saya kira-kira yang mati kowe dhisik ora aku. Jadi sebetulnya mulai dulu versi Quran pun sihir itu tidak melibatkan mantra. Mu يخيل إليه من يخيل. يخيل ka. Lah jebule عصا موسى sing tongkate Nabi Musa langsung فإذا هي حية. Dadi ula tenang. Lah sahabat Fir'aun ngerti betul kriteria mana yang sihir rekayasa, mana yang sebuah spektakuler muji. Ya, makanya langsung Pak sebutin وقع السحرة ساجدين, langsung mereka sujud semua. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى. Wah, nah itu ora sihir, mesti mukjizat langsung sujud iman dengan Nabi Musa. Jare Fir'aun, lho kok iman? Jangan-jangan Musa guru. Kowe kalah, kok kalah seni ngaku ya. Daripada iman mbek jenengan Fir'aun ada mbok pateni. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. Akhirnya سحرة Fir'aun milih dihukum pancung timbang kon iman ambek Fir'aun. Nah, ketika dihukum pancung, andai kan kebenaran itu bergantung kemenangan, tentu benar Fir'aun, karena Fir'aun bisa mancung سحرة. Tapi kebenaran tentu bergantung hak. Meskipun سحرة Fir'aun bisa dipancung, tapi dia benar. Sebab itu pancungannya Fir'aun hanya mempercepat proses masuk surga. Berarti tol lewat dicincang justru cepat syahidnya, cepat masuk. Jadi gak dianggap masalah, malah nantang. إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. Fir'aun ditantang, sampean kepengin keputusan tentang kula, putuskan sekarang. فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة. Putuskan Fir'aun sekarang kalau mau mancung saya. Sekarang juga paling banter kamu hanya bisa menghukum saya zaman hidup di dunia. Di dunia. إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. Aku iman di zat sing abadi. Malah beneran nak mati, lepas sama kowe ketemu zat sing abadi. والله خير wa aku ketemu zat sing abadi. Lah wong ngono iku saleh tenan, nek mati ku biasa. Ora kaya saleh sampeyan. Wedi nek mati tenan. Melarat wedi, mati wedi, nasib ra jelas wedi. Padahal berpuluh-puluh tahun nasib ra jelas. Wong wis dialami kok wedi. Lho kok ora jelas tak muni cilik. Nanti dia anak di bojo wis ra jelas. Wong dia mesti ra jelas. Iku status semua medeni, paham? Mulane kula bolak-balik matur, kiai paling pede itu kula. Kula sering disuwani kiai, jiran kok pede, ora pede. Mungkin nasib tiyang kan boten jelas. Ya jelas mulai cilik kulino. Kere mulai cilik terlatih. Jadi kita ini sering nggak objektif, marah biasa ya wedi, orang jelas biasa ya nopo. Pemenang mati, malah nopo. Paham ya? Dan sihir mulai dulu nggak pernah terkait dengan nopo. Hanya terkait dengan yukhayyal. Nggih nopo? Mulai sebagian ayat dan surat Syu'ara disebut saharu a'yunan nas. Nggih. Saharu padha nyihir sapa saharatu Fir'aun a'yunan nas. Jadi boten kok tampar-tampar itu jadi ular boten, tapi nopo saharu a'yunan nas. Sing mereka rekayasa itu adalah gimana penonton itu salah lihat. Itu jadi disebut apa? Saharu a'yunan. Jadi ora usah foto. Ya ora usah maca mantra. Mau saharu a'yunan. Samane cara sulapan ngoten, ora kok krana sing ditaleni iku iso munculi. Pancen desain taline cara Jawa tali wangsul iku ambek digerakno iso ucul. Ora kok warani jago, ditaleni ngono iso ucul. Ya jajal sing naleni penonton, ora kerja-kerja tenan. Nah, ana tukang sulap sing ditaleni tukang sulape, sawangane iso ya jajal sing naleni rugen, ora mati tenan. Soalnya di gulune suwe sebar tenan. Nah, final ini sudah talinya diatur sedemikian rupa. Dia kalau ada sentuhan sedemikian rupa itu rasa dong. Mulai dulu yang namanya sihir juga terkait nopo mantra. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim. Sebagian ayat disebut saharu a'yunan. Mulai sudah diatur sedemikian rupa pertunjukannya di lapangan. Kudu ning padang pasir, kudu untuk sinar matahari disebut wa ayyuhsyaron nasu duha. Dan pertunjukan itu harus tepat di waktu napa? Duha. Nah, mungkin nak ngaji atau angen-angen, waca pelan-pelan ora ora karep. Paham? Niku asal usule iku ora kok terus mantra sing salah mboten. Para mental itu ora mantra, terus demikian rupa. Ke foto sak wulan. Ngelempukno wesi. Ya nek Nabi Daud pancen mukjizat. Lha nek Nabi pancen mukjizat. Ambek wong sing nganggo air raksa, ya cepet sing nganggo air napa? Ora usah foto. Ora usah napa? Foto apa meneh sing wis ahli besi, ngerti. Nek besi nom cukup air raksa tak mene, nek air raksa kadar tak mene wesi tuwa lah bengkok malah apal. Lah kok sitok nyayine be foto. Nek kok paku ora tau bengkok. Ini disebut Quran apa? Faiza napa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Saharu a'yunan nas. Mergo tampar ku ditekuk sedemikian lama, pas dilepas iku kesane menggeliat. Karena dicampur ambek air dan bahasa Arab niku dikombinasikan ambek sinar matahari, semua itu kesane terus ular yang sedang menggeliat. Wong wedi kabeh disebut saharu a'yunan. Sahar itu kan sempat seneng, mergo Nabi Musa lah perdogi. Fa'au jasa fi nafsihi khifatam Musa. Nabi Musa sempat wedi. Terus untuk wahyu kon buat tongkat. Dibuat jadi ulo tenang. Fa idza hiya hayyatun. Bareng dadi ulo tenang, sahar terus gentenan. Wah, nah iki gak sihir, tenanan. Langsung sujud. Fa'ul qiyas saharatu napa? Lah iku nunjukno semua mukjizat ku bentuke aklul awal. Jadi ku kersane Allah sing awal, setiap saat Allah iso merubah tongkat dadi napa? Ula. Ula dadi tongkat maneh. Akhire dipangan tenan talqaf masonau innama sonau kaidu sahir. Iku nunjukno nek Quran mukjizat. Quran ndak pernah cerita nek saharatu Fir'aun iku sihir sing nyata. Innama sonau kaidu. Kaidu maknane napa reka? Ya. Jadi dibaleni malih wau yukhayyalu saiki istilahé kaidu. Barang nek rekayasa ini tidak semestinya. Innama sonau kaidu sahir. Jadi sing sampean lihat, yang ditonton lihat itu mau kaidu sahir. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim dan seterusnya dan seterusnya. Lah, dunya sing sampean delok saiki termasuk zahratul hayatid dunya. Iku manfaul ghurur, termasuk sihir sing iso menutup kebenaran. Lah iku yo sihir, kaya wong wedok, perempuan, harta, tahta wanita, pokoke harta, tahta napa? Wanita. Itu cara ulama ya termasuk si mergo bisa menutup hak, menutup nopo, kebenaran. Jadi saat ini mun jelas ya, jadi masalah sihir bukan masalah mantra, masalah keahlian mereka mereka ya. Dan mulai dulu ya begitu itu, يخيل إليه من سحرهم أنها nopo. Menurut terusaken ini. ثم قيل للذين ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس umpama sak temene iku keduwe awak-awak ظلمت kang dolim sapa كل نفس كفرت tegese kafir sapa كل نفس. ما apa wae في الأرض kang ing dalem bumi جميعا halis kabehane من الأموال sing pira-pira dunya. Umpama wong sing tau salah ku duwe apa wae sing ning dunya. لافتدت ini dinggo nebusi sapa كل نفس به kelawan ما في الأرض. Dinggo tuku, dinggo nebus من العذاب sanging siksa يوم القيامة ing dalem dina kiamat. وأسروا lan padha ngrahasiakno sapa kufar الندامة ing kegetunan على ترك الإيمان ing atase ninggal iman. لما رأوا semangsane ningali sapa kufar العذاب ing siksa. أخفاها tegese nyamarno ها ing الندامة sapa رؤساؤهم pira-pira pemimpine kufar. عن الضعفاء sanging pira-pira wong sing lemah الذين rupane ضعفاء. أضلوهم kang padha nyesatno sapa ضعفاء, sapa رؤساء هم ing ضعفاء. مخافة التعيير krana kuwatir wirang. مخافة التعيير krana kuwatir ina, kuwatir ina. وقضي lan den putus sapa بينهم antarane makhluk أي بين الخلائق antarane pira-pira makhluk. بالقسط kelawan adil, بالقسط kelawan adil. أي بالعدل tegese kelawan adil وهم hale wong akeh لا يظلمون iku ora den dolimi sapa ngakeh شيئا bakar pisan. ألا ilingo إن لله satemene tetep kedue apa ما te apa wae في السماوات kang ing pira-pira langit والأرض lan bumi. ألا ilingo إن وعد الله satemene janjine Allah بالبعث kelawan tangi saka kubur والجزاء lan piwales iku حق iku hak. ثابت tegese wujud tenan, wujud nyata. ولكن أكثرهم tetapine akeh wong أي الناس tegese akeh manusa لا يعلمون ora ngerti sapa أكثر الناس ذلك mengkono-mengkono إن وعد الله حق. هو ya Allah يحيي iku sing paring urip sapa Allah. Yen namung Allah sing jan maringi kehidupan. ويميت lan utawi Allah iku zat sing maringi kematian. وإليه lan maring Allah taratan ترجعون den balekno sira kabeh في الآخرة ing dalem akhirat. فيجازيكم mongko males sapa Allah كم ing sira kabeh بأعمالكم kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. يا أيها الناس eling-eling manusa أهل Makkah قد جاءتكم temen-temen teko كم ing sira kabeh apa موعظة apa nasihat. من ربكم sanging pangeran sira kabeh, كتاب tegese kitab. فيه kang tetep ing dalam kitab ما te penjelasan لكم kang manfaat kedue sira kabeh. وعليكم lan ingkang bahaya ingkang mandorot bagi sira kabeh. Ada penjelasan mana yang manfaat, mana yang mandorot. وهو te kitab sing jelasno ما لكم وعليكم iku Al-Qur'an iku Quran. وشفاء lan utawi Quran iku ya obat, دواء tegese obat. لما maring perkara في الصدور kang ing dalam pira-pira dodo. من العقائد sanging pira-pira akidah الفاسدة ingkang rusak. والشكوك lan pira-pira kemamangan. وهدى lan utawi Quran iku petunjuk من الضلال sanging kesalahan atau kesesatan. ورحمة lan dadi rahmat للمؤمنين kedue pira-pira mukmin. Kedue pira-pira sing iman به kelawan Quran. قل ngucap sira Muhammad بفضل الله kelawan anugerah Allah الإسلام tegese Islam. وبرحمته lan lan rahmate Allah القرآن tegese Quran. فبذلك mongko kelawan mengkono-mengkono kabeh أي فبذلك الفضل. Mongko kelawan mengkono-mengkono fadhole Allah, rahmate Allah والرحمة lan rahmat. فليفرحوا mongko becik bunga sapa wong akeh, bangga sapa wong akeh, seneng sapa wong akeh. هو utawi الفرح بفضل الله. هو ti الفرح بفضل الله وبرحمته. Iku خير luwih apik مما tinimbang apa wae يجمعون kang ngumpulna sapa wong akeh. من الدنيا tinimbang urusan dunya. Utawi يجمعون dunya iklan ya يجمعون وتاء lan ta تسمع. Ini kalau terang masalah Quran. Quran itu disebut Allah sebagai obat, sebagai penyelamat. Ini ruang. Tapi manusia sekarang misalnya ngukure iku mbek barang sing ketok mripat. Nggih, barang sing ketok napa? Misalnya wong hafal Quran melarat, ekonominya kocar kacir. Kalah ambek pemain perbankan sing uripe bergelimang harta. Terus kesane teori perbankan lebih menyelamatkan timbang Quran. Jadi ukurannya pakai begitu. Mulane ngono. Agama itu masalah dasar. Semua kebenaran itu namanya agama. Lalu kula nu ainul yakin, hakul yakin. Nah, kula mati betul iman iki mesti mlebu swarga. Wis rondo dosa sithik-sithik lah, pokoke ora gede-gede. Ngeten maksud kula. Sekarang kalau ada menteri keuangan selamat dari penjara, itu karena siapa? Ya karena dia nggak korupsi. Lu tidak korupsi itu ajarannya siapa? Ajaran agama. Berarti karena dia tidak korupsi, maka dia tidak masuk penjara. Andai kan mau ngakui bahasa agama, bahasanya kan karena seorang menteri melakukan ajaran agama, yaitu meninggalkan korupsi, maka dia selamat. Nak ngono ajaran agama yang menyelamatkan. Saiki wong sing ning dalan-dalan iku bebas berkeliaran. Iso ning mall, iso ning alun-alun, uripe bebas seneng. Iku barokah sapa? Munine barokah kebebasan yo ora, kowe iku bebas mergo ora maling. Umpama kowe maling mlebu penjara. Lah kira penjara mergo apa? Mergo gak maling. Lah gak maling ajarane sapa? Ajarane sapa? Ajaran agama. Tapi orang sudah lupa unsur bahwa agama menyelamatkan itu dipikir terus koyok kowe melane bolak-balik. Kiai sing rada seneng klenik rada ana dosane. Kira maca ngene bebas kok penjara. Wah, maksudnya kok terus diajari di jalan pintas bebas. Maksudnya agama menyelamatkan itu ngoten niku. Sekarang Anda hidup tenang, tidak banyak masalah. Karena kowe ora tau demeni bojone tangga. Ora tau merkosa perawan anake tangga. Berarti kamu sekarang hidup kamu tenang karena apa? Menjalankan agama. Berarti yang menyelamatkan kamu sekarang tentram juga faktor didikan. Lu ngakoni ngono kok ora gelem. Mbok yo ngono iku arane untuk fadhile Allah, untuk rahmate Allah. Cek orang kena hijab lho tak aneh. Rumang sampai seneng krana awakmu dhewe, krana negara mboten. Kita hingga detik ini seneng mergo faktor ajaran. Kita ada di penjara karena tidak maling, tidak bunuh. Tidak maling, tidak bunuh itu ya ajaran agama. Kita ada diburu-buru orang karena tidak merkosa. Lalu tidak merkosa itu ya karena ajaran agama. Sebab itu benar adanya karo Quran itu syifa lima fis sudur. Benar-benar obat, benar-benar petunjuk. Betul. Tapi kita ngira Quran petunjuk itu seakan-akan itu urusan-urusan yang supranatural semua. Wah, aku ning alas ora dalan, bareng maca ayat iki terus ora dalan. Rumasane contone kok ngono-ngono tok. Repot. Paham ya? Jadi Quran tidak pernah dibawa ke alam nyata, ke sesuatu kehidupan real. Padahal Quran dari awal turun nggo nyelametno kehidupan yang nyata yang kita alami sekarang. Terus ini baru kayak sampean tenang itu krono apa? Krono ndak garong, ndak jahat, ndak bunuh. Andai kan kita pernah itu semua, tentu tak tenang. Lah tenang itu fi'lul qalbi, syifaul lima fis sudur. Nak ngono semua ketenangan sampeyan yo baru wae anut ajaran Quran. Termasuk mimba tarkil manhiyat, yaitu karena kita meninggalkan larangan-larangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau karek ngakoni tok ora gelem. Malah kadang santri lah ya ora pati tok. Kebangsaan uripe tenang iku krana apa? Krana ndablek kowe. Mau ngakoni nek iku kersane Allah barokah nglakoni perintah. Lalu kula nate ditangkoti. Gus, nak jadi menteri-menteri ora enak sugih jabatane akeh. Ya enak ngurusi agama. Menteri ora tau ngaji. Ya ora tau ngaji lah ndekne iku barokah enak mergo ora korupsi, ora demeni bojone wong. Paling sekali demeni bojone wong dia itu sabar. Artinya dia sekarang nyaman dengan kedudukannya karena dia masih menjalankan unsur agama, termasuk ninggal maling, ninggal gendeng. Lah kita kadang jadi kiai berlebihan, ngukur orang melakukan agama itu dia gelem sholat 5 waktu, gelem haji, gelem zakat. Agama itu ada dua. Mulai dulu agama itu ciri utamanya dua. Satu fi'lul wajibat, yaitu ngelakoni sholat 5 waktu, ngelakoni haji, ngelakoni zakat. Nomor dua tarkul mungkarot, atau disebut ngelakoni kewajiban, ninggal temung. Sekarang ada menteri tidak sholat, oke dia melanggar agama. Ada menteri tidak zakat, oke dia melanggar agama. Tapi sekarang dia nyaman hidup, tetap karena agama. Dia nyaman hidup karena melakukan separuh agama, yaitu mimba ditarki. Dia tidak garong, dia tidak zina, dia tidak selingkuh. Sekali itu dilanggar, tetap ada mana? Artinya apa? Saat dia selamat enggak lepas dari karena ada agama yang dia lakukan. Cuma tinggal tadi. Karena dia tidak melakukan tindak pidana korupsi, tidak pidana pemerkosaan. Namun sekarang dia selamat, piye wae baru kayak agama, paham ya? Baru kayak apa kalau dulu-dulunya ada ajaran agama, wong dilarang merkosa, dilarang bunuh, dilarang korupsi? Hancur kabeh kan dunia. Paham ya? Jadi dimaksud Quran sebagai obat. Orang kok dikenyek no, nak maca iki untuk iki, nak maca iki untuk iki. Lho, sing ijazah dhewe ora tau untuk apa. Sing ijazahi, mana kowe lagi santri ini lagi latihan, sing ijazahi ora untuk apa. Mana wonten kisah nyata, ono kiai barat dikon ijazahi jaluk rezeki, "Mbah, kula rezekine wae angel, jenengan ijazahi." Kiai ini pede ijazahi bangun-bangun. Barang wonge mulai ketemu kiai juga. Ditakoki. "Alhamdulillah, Pak, bantuan ke ijazah kok baik. Ijazah apa itu? Kersane rezeki kula jembar." Lah iya, kowe ora delok kiai sing ngekeki, jadi rezeki ora jembar. Nak jaluk aku rezeki ku akeh. Akhirnya dibatal ijazah yang pertama. Nggih, Pak, ketok ngopo ndekne piyambak napa rezekine ya. Nyuwun jenengan mau. Abek itu juga di ijazah. Ya, tetap ra mandi. Tak kok meneh, lah kok tetep ra mandi? "Kowe iku wong Islam, ayo roh nak sugih melarat sing wis tekir ono wae." Iku ono wae. Dan ini namun penting kalau cerita. Jadi maksud daripada Quran itu obat, penerang, penyelamat itu. Quran lah ini konsep. Karena Quran datang dengan aturan-aturan amar ma'ruf nahi mungkar itu yang nyata. Jadi sekarang itu presiden selamat, menteri selamat, kiai selamat, masyarakat selamat, semua bentuk berkah yang ada di bumi ini itu karena faktor agama. Termasuk orang kafir sekali. Jadi gampangannya Barack Obama itu tidak punya masalah. Mereka ora tau selingkuh, ora tau zina. Sekali dia nyelingkuhi bojone wong tetap masalah. Kalau sekali Clinton. Artinya apa? Sekali agama itu memvonis satu kesalahan, misalnya perselingkuhan, tetap ada masalah. Sebesar Clinton mau presiden Amerika tau demenan di masalah tenang, kakuati tenang ada impeachment. Artinya apa? Aturan agama jelas, meskipun di negara kafir, kalau agama itu dilanggar tetap punya akibat buruk. Paham ya? Jadi kalau balik mana ini, jangan kira agama itu hanya dulu wajibat. Agama itu konsepnya dua. Dan itu harus serasi. Jadi itu fi'lul wajibat kayak melakukan sholat, zakat, puasa. Yang kedua tarkul mungkar. Lalu kulon jadi kiai yang ngeken ngelepas jamaah haji. Kulon bolak-balik ngelepas jamaah haji teng desa kulon. Mesti kulon nak pidato ngoten. Haji niku nggih ibadah, nggih sae. Wong di dhuwit iki haji nggih. Jenengan sing melarat-melarat nggih sae. Malah dadi wong melarat ibadah enak, Bu. Nah, wong sugih ibadah darah kaji zakat. Dadi wong melarat ibadah ora mudah. Sampeyan melarat ora nyolong ibadah, gak dino ibadah. Pokoke boleh ibadah ora usah biaya. Ibadah mimbabi tarki, iku tarkil mung. Nah, ngono teman-teman yang mau ibadah, sebab dalan-dalan bengak-bengok. Mulai dalam konsep Islam. Niku teman-teman ibadah. Mulai tak Ihya wonten cerita ngeten. Ihya karangan Imam Ghazali wonten cerita. Ana wali ku penggaweane ibadah. Rino wong ibadah, rino puasa bengi tahajud. Walhasil dia kewaliane disaingi mbek wali sing turah melek pada salat perjuta. Liyane itu, liyane napa? Gak terima wali sing ahli ibadah. Dek ibadah tenanan disaingi wali tukang napa? Terus saya ketemu konsultasi. Gak ngono. Dan ini kiranya. Gak ngono, kowe kudu ora turu kok. Derajat padha mbek aku. Padahal ibadahku tak gebut. Mulang gelem, pidato gelem, apa ibadah dilakoni. Poso, mulang, ngobrol wis dilakoni kabeh. Ya wali sing ora turu wae. Lah kowe ora perlu lek dunya iku gone fitnah kok, tok fitnah. Metu-metu ora wong wedok ya fitnah, ora duwe wong ya fitnah, ora pangkat ya fitnah. Sing iso dari fitnah itu tengok-tengok ning kamar. Tapi nak tengok-tengok tok ijek mikir, ijek menghayal macam-macam. Turu apa? Jadi turu bentuk penghormatan pada agama, yaitu ngedohi pit. Mandi umat gak wali tenan. Jadi apa? Wali jalur turu yo. Tapi dielmoni, paham apa? Lho, ngene ku yo ana dalile. Ternyata wali sing tukang turu iku yo ana dalile, yo tenan, ora gawe-gawe. Ternyata Allah tau ngendikan ciri utama wong baik iku telu. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. جنوب itu turu niku. Nggon turu. Ternyata turunya dia itu bentuk perlawanan terhadap mungkarat yang berkeliaran di mana? Mana. Bentuk turunya adalah proteksi atau pengamanan terhadap potensi kerentaan manusia saat delok wong wedok, delok زهرة الحياة. Nak turu dielmoni den, paham? Kenapa jadi wali turune apa? Dielmoni. Jadi saiki jalur wali ora kudu ibadah ngethuk. Iso lewat jalur napa? Turu. Tapi dengan niat menjauh dongkel. Wong turu sing jelas minimal gak merkosa wong, ya ora garong, ora jamret, ora ganggu stabilitas umum, paham ya? Jadi banyak keunggulan wong turu, tapi semuanya من باب الترك, dari sebab ninggal wong. Wes, aku wong soleh kula kamlaku lah perawat fitnah. Bojo gak ramah, wong ning dalan rondo ayu ramah, pusing. Bojo ora ramah, wong iki ramah. Ya iso ngempet, tapi tetep gremeng. Wali di gremeng kan ngoten. Wali kok napa? Mbok dadi kiai ngoten, ning ndi dihormati. Bareng mulai anak ora hormat. Eh, so, ngomong ning ndi wong hormat aku, kowe anakku dhewe kok ora. Kulo niku kanca kiai, ini kisah nyata, Kiai Semarang termasuk Surya NU. Niku ilmune tak nut tenan. Anake nderek kula ngaji kalian kula. Anake ora cocok mbek bapake, perkarane wayo. Gak cocok, wae anggere anak roh bapake wayo kan mboten napa. Eh, terus anak kula niku jenengan kandhani, mbek wong tuwa kudu hormat. Soal wayo ora wayo, tapi hormat tetep pasti. Anake ora nampa. Lah, anake iki nak mbek kiai liya iku hormat. Bapake lek kandhani mandine ngeten, niku tak tenan ilmune. Lah lek kowe mbek kiai liya wae hormat kok cucupi. Ambek bapak dhewe sing kiai ra hormat. Aku malah dobel. Atas nama kiai wajib hormat. Atas nama bapak dhewe kudu hormat. Daripada ngurmati kiai liya, kok ngurmati kiai bapak kamu. Terus mikir. Lah yo kiai liya tak cucuk, kok kiai bapak ora. Mulai dulu itu meneh. Paham ya kalau kalian ini? Dan Ihya wonten cerita. Ana wali kelas ibadah ngethuk iku disejajarno mbek wali sing turu ning kamar. Ternyata turu ning kamar bentuk perlawanan terhadap temu. Sampai saiki tak bedheki. Umpama gendho-gendho sing biasane ning klub, sing biasane ning prostitusi, iku turu 2 dino semua tutup, bangkrut. Artinya apa, turu bener-bener membunuh betul ning gone kemungkar. Nah, pelanggannya ora ono. Ora usah soleh ibadah ngethuk. Mulane kita dadi kiai, nyarat wong dolim tobat aja langsung kon salat, urutane iku من باب الترك. Paham ya? Ana urutane. Gendo-gendo sing biasa zina, biasa mateni wong, ora usah salat lima wektu sik. Ora usah nglakoni kemungkaran sak wulan, iku wis nggon prostitusi bangkrut. Nah, pelanggannya itu turu. Artinya turu gak tuku artinya membunuh sirkulasi keuangan. Mana turu bagian dari ibadah. Lagi dimaksud Nabi, نوم العالم ya ibadah. Mulane turune wong alim ibadah. Mergo turune wong alim dianggap perlawanan terhadap gejolak nafsu. Jadi dia nak turu dengan "Ya Allah, saya tidur. Dengan ini saya tidak maksiat. Catat dan pol." Kontake Pangeran, "Ya Allah, saya tidur. Dengan ini berarti saya tidak maksiat." Akhirnya turu nek ditulis ibadah. Mergo kontrake dengan tidur berarti tidak maksiat. Ora kok turune rutin, paham, ora ora kontrake blas. Mulane ngendikane Nabi, nak wong alim turu dengan kontrak iku nak mati مات شهيدا. Mergo kontrake jelas. Paham? Iku jenenge يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم lan ing atase nggon. Nah, kula sebagai ulama padha-padha melok jalur wali, jalur niku mawon gampang. Lan kula tak niati, kula kumpul tiyang ngeluh, kula kumpul tiyang iki beda ngaji ngeten. Liyane niku seneng tekan. Mulane ora ana wong parek Pangeran kecuali seneng dhewean. Piye dhewean menjauhkan fitnah. Kumpul wong kadang kasani, kumpul wong ayu mari fitnah, kumpul wong melepuk mari katut melepuk. Tapi ra kumpul wong ra ono dakwah. Jadi tak akali kumpul wong pedak ngaji, nah, pedak ngaji ini kula seneng dhewe. Nah, kula kiai ra pati temu tamu, ruwet ngono. Mane kula masuk kiai terbuka nek mertamu nggih kula tak ngel-ngel. Ora krana apa-apa, ruwet. Kula wis seneng jalur wali sing jalur niku turu niku. Lah umpama ana wong dolim, wong fasik kok wis gelem turu-turu, urung salat lah itu luwe ah. Mergo meleke bahaya bagi publik. Meleke bahaya bagi ketertiban Pak. Lah mulai penting ngaji be ulama iku. Dadi wong turu wae dadi jalur wali, nah, ulama roh wae carane. Ya ono dalile. Lah Imam Ghazali itu ulama besar yang diakui seluruh dunia iku nyeritakno niku. Sebetulnya untuk jadi Islam itu mudah, dimulai dari mimba tarkib. Lalu kalau pidato nak tiang-tiang haji ini kalau haji ini biasa, ya, kelar haji ya monggo haji. Tapi sing boten haji krana melarat niku biasa. Jenengan ora usah ngeluh, ibadah jenengan luwih murah. Zaman teng omah tidak melakukan kriminalitas, tidak pidana, tidak banyak masalah itu baik. Ya misalnya wong melarat kepengen mangan sate, engko dadak utang dadak nyolong, tinggal turu bar. Tangi turu warung sate wis tutup. Jadi turu penyelamat, napa? Maksudnya daripada melek problem, luwih apik napa? Mane wonten sahabat takok ya Rasulullah kula niku melarat, apik kula nglakoni napa? Ya nulung wong. Mboten saged kula piyambak butuh ditulung. Wong Nabi kakuati jawab kaapian apa ya iso nglakoni nek. Saking kerene, saking jawabe Nabi terakhir napa? Takufu syarraka anin nas fa inna sadaqatun minka ala nafsi. Ya wis tak ono potensi kejahatanmu. Watak dasar manusia sing ono jahate. Itu hentikan, takufu, cegah. Fa inna sadaqatun minka ala nafsi. Iku bentuk sedekah terhadap publik. Di wong nek potensi jahat, misalnya senenge maling, senenge usil, senengane iseng. Itu kesalehannya dan bisa mengekang itu. Lah tentu ngekang paling efektif menapa aja. Turu nak melek kedak-kedek pikirannya apa turu apa. Mulane kata riwayat hadis turune wong alim ku ibadah. Maksudnya wong sing ngerti hikmah turu turu nggih napa? Ibadah. Disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Kalau bareng dinceng niku cerita tentang Isya kan. Dinceng kena apa wong iku turu kok dadi wali. Mondhe niku nak turu ketelan. Turu nak ketuwen boyo ayo kesel. Dene niku mau molet muni Allah. Terus ngamun sira. Turu meneh. Melek bedak jamaah. Hari ini ketemu kiai sing kesel ibadah diskusi. Jenengan ayo roh nak dunya iku fitnah becuk. Nak roh rawan fitnah. Akhirnya tak lawan itu, tak lawan itu, kapok fitnah, ditinggal turu lagi. Kowe itu dirayu setan anak krungu, tinggal turu lagi rayu. Setan lah gak kuat, nggak jadi wong turu ya gak kuat. Jadi turu ya termasuk trik-trik perlawanan terhadap apa? Setan. Makanya orang kata dengan turu, bangun ayat ini mana hukum bila ini nopo? Karena termasuk ayat apa ya turu itu penting apa? Lalu mulai saat ini sing ra iso jalur lewat kidul wajibat, lewat jalur takul dimulai sama seneng nopo? Tak dibangun. Lah nek bandingane tahajud ya sampe tahajud. Tapi timbang bandingane kelayapan gak jelas kenapa nopo? Turu. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika nopo? Ya. Dua utai farah privatilai koron dua api mati di bang opo ya mau nakang kulo sopo ngakeh minat dunia dunia ilam ya pasar ilam tawalan kulo.